Duh, hawane adem udan kene ewangi. Gak ono kegiatan. Titure gak pantes jam 09.00. Duh. Loh. Kan ndi kan iku? Iku kok mlaku ngono. Udan Pusing aku. Udan kaya sopo kene? Apa? Ngombe. Ngombe apa? Apa iku? Bos delok dhewe sik delok. Nganggur. Loh, orang tua. Wes Mau aku cilik ngombe orang tua aku. ngeluh sirah kowe pusing. Ayo mabuk kae nggo. Mabuk balik titik. Ayo diombe bareng dan dibuka. Pak iki wone. Lah iya adem-adem tepak. Dan dibuka Sik tak. lho. Ngenteni wangi dulu enggak. Ora ana arah-arah sepi, puter sirah. Loh, Iya. lah kon majare rene jalaran kene opo kok moro-moro rene, Mas? Omahmu yo adoh. Aku sobo tekan kene lho. Udan bisa. Aku bingung wis gak kerja ya. Bingung kok kerja kan. Lho, kon nganggur lah saiki. Iya. Cara seminggu aku. Nek kos turu tok. Iya. Ana kerjaan tak gak nang. Jane enek kok gawe. Ya dijakno kancane. Tapi kon gelem ah. Ya gelem ae aku ya suka kerja. Yo. Nah, dhisik nyambut gawe nang opo awakmu iki? Gak nyambut gawe belas. Mosok? Iya. Lah mangan opo kon? Gak nyambut gawe. Malah sembarang kalir. Lah dhuwit kon ndi wong gak nyambut gawe kok? Sembuh. Kok yo urip kan saiki gak mangan iki. Kok gak nyambut gawe kok yo. Ya Duh. iki nemu iki saya ndang diombe Kok sowan. ada duit kan tuku ya? Jangan gak kerja kok aja tuku. Nemu kondalan ya. Nemu nang dalan. Gak meyakinkan aku. Sanunge iki kok Sanunge apa? kok isine banyu udan. Asli dah. Oh Iya lah gak percaya lho cek sagelan. Wong loro tok iki karo. Iya, wis ayo sowan. Nek mabuk ya apa? Mabuk ya wis mabuk ta, lha piye ngombe gak mabuk jenenge gak ngombe. Sik tak golek ada lek. Heeh. Ndak golek ada.